Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillahi jami'an. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin asyrafil khalqi jam'a wa ala alihi wa ashabihi الذين نالوا السعادة الحقيقية في الدنيا والعقبى. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya, alhamdulillah saat menika kula lan panjenengan sedaya nampi pinten-pinten nikmat rahmat saking kersanipun Allah Subhanahu wa taala, sehingga kula lan panjenengan sedaya saged sareng-sareng sami rawuh mempal wonten majelis menika. Mugi-mugi yang kita sesarengan dari akan pengawasan menika saestu dipun catet dening Gusti Allah dados amal hasanah. Lan mugi-mugi yang kita sami naos saged nampi ilmu ingkang manfaat di dunia wal akhirah. Mula saking menika monggo saderengipun kita ngajengaken pengawasan langkung rumiyin sami sareng-sareng maos doa. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وعلمنا من لدنك علما نافعا يا ذا الجلال والإكرام. اللهم افتح لنا حكمتك وانشر علينا رحمتك يا ذا الجلال والإكرام. ربي زدني علما وواسع في رزقي وبارك لي فيما رزقتني واجعلني محبوبا في قلوب عبادك وعزيزا في عيونهم واجعلني وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين يا كثير النوال يا حسان الفعال يا قائما بلا زوال يا مبدئا بلا مثال فلك الحمد والمنة والشرف على كل حال. اللهم الفاتحة. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman sekawan. Baris kaping
saking inggil. Wa fil isyarati 'anillahi ta'ala lan iku tetep ing dalem isyarat anillahi saking Gusti Allah taala annahu utawi sak temene kelakuan iku kala dawuh sapa Allah abdi lu kawula ingsun inistah labtuka syaqqaqtu laka minar rahmati syaqqa fakunta arhama bil mar'i min nafsihi inistakhlaftu lamun ngangkat dadi khalifah sapa ingsun ka ing sira syaqqaqtu monggo gawe mustak sapa ingsun laka kedue sira gawe mustak minar rahmati saking masdar ar-rahmah jawane syaqqaqtu monggo maringi sifat sapa ingsun laka kedue sira tak paringi sifat minar rahmati saking sifat ar-rahman sifat rahmat kasih sayang sakon kelawan sifat temenan nyipati temenan nek wis tak kei sifat sing sangka ar-rahmah kuwi fakunta mongko ana sapa sira iku arhama luweh welas bil mar'i kelawan awa-awaan min nafsihi tinimbang saking awak dhewe mar'i saniki pun foto anyar pemimpin niku lek sing asli pemimpin iku mesti ya mbak itu saluran rahmati saking Allah. Jadi enten tiyang diparingi kemampuan iki kan hubungannya tasih kali soal iso ndelok sifatnya menungso, iso ndelok rahasiane menungso. Enek wong karo pangeran diparingi iso ndelok rahasiane menungso. Nanging ora kedunungan sifat rahmate Gusti Allah. Iki kelakuan akhlake niku sama sekali tidak memakai pedoman-pedoman kasih sayangnya Allah. Maka napa sing pun dingerteni wong niku kemampuan menembus rahasiane manungsa niku mboten nggawa manfaat napa-napa ning malah gawa fitnah, gawa kerusakan. Hubungane lan iku persoalan. Mula wonten hadis qudsi isyarah saking Allah ndawaken, he kawula ingsun lamun ingsun iku wis kersa ngangkat khalifah marang sliramu mesti sliramu tak paringi mustak jeneng niku muncule kata-kata saking napa niku jeneng mustak jeneng wong Jawa lek ngarani napa niku mustak jeneng niku kaya wong nulis wong diarani penulis niku mergo piyambake iso nulis ana kedadian nulis sing nemplek teng piyambake ngoten njur wong sing ketemplekan sifat nulis niku diarani penulis niku jenenge penulis niku mustaq saka lafal tulis njur wonge diarani penulis apa nek juru tulis ada sifat apa
Sifat wonge kuwi ana kedadian terbang. Kedadian duduk barang. Wonge iso mabur, iso terbang. Sifat iso terbang niku jenenge masdar. Sifat kedadian iso terbang jenenge masdar. Lah wong sing kedunungan sifat terbang niku wong Jawa lek ngarani penerbang. Lha jenenge jeneng penerbang, enek jeneng nemplek ning wong. Wong diarani penerbang. Iku hukum mustaq sangka lafal terbang. Ngoten. Teman-teman iki enten tiyang didadekno khalifah Gusti Allah. Niku mesti kalih Gusti Allah piyambake dimustaqno sangka lafal sifat ar-rahmah. Sangka lafal ar-rahmah, pengasih, penyayang. Berarti itu syarat mutlak. Seorang pemimpin, seorang khalifah itu harus mengandung, menyandang ar-rahmah, kasih sayang. Lek pemimpin niki mengke wis duwe sifat ar-rahmah dan kasih sayang, maka pemimpin ini akan mengasihi setiap orang, melebihi orang itu sendiri menyayangi dirinya. Nggih ta? Zaman ngomong. Ini contohnya khalifah niku pamong ya. Wong Jawa duwe istilah napa? Pamong. Pemimpin niku pamong. Jenenge wong ngomong niku luwih welas sing ngomong ning gone sing dimong katimbang sing ngomong dhewe niku melasi awake. Bocah iki ambek awake ora patek welas. Karena seneng dolanan niku sampai jam 12 bengi pada dolanan. Kan begitu welas awake dhewe to. Nah, tapi sing ngomong malah welas. Dirayu-rayu, ayo le ndak gebu. Ayo le wis bengi. Nggih ta? Nah niku jenenge pamong ngoten niku lho iso dadi khalifah. Iki jenenge dadi pamong. Mimpin bocah mesti nggawa welas asih. Sing welas asih niku luwih gedhe katimbang sing diwelasi terhadap awake dhewe. Nah, sakniki lek enek wong ngomong ya ibu sampean sing ibu-ibu sing kulino ngomong. Nek wong ngomong kok senengane maksa sing dimong. Kira-kira sing dimong kerasan lho. Jenenge wong ngomong niku ya molor ngkrep. Karena dasare wong ngomong niku kasih sayang. Wong ngomong khalifah niku pamong. Tukang nyalurno kasih sayang. Mulane sajane pun pas. Pejabat penguasa sultan adalah zillullah fil ardi. Payune Gusti Allah sing dicepne nang bumi. Ngoten. Nenek kiai ulama Nabi Rasul niku misbahullah fil ardi. Lampune Gusti Allah teng bumi. Datu sing liyane iku khadamatullah fil ardi. Biro-biro pelayan Gusti Allah sing teng bumi. Sedaya duwe peran. Sing intine niku nyalurno ar-rahmah niku. Nyalurno kasih sayange Gusti Allah. Wonten napa mawon dak jane. Sedaya niku anggere dasare krana rahmat. Niku jane mboten enten masalah. Anggere nek muncul persoalan teng tengah-tengah kehidupan sing ruwet niku dasare ujung-ujungnya persoalan awale
krana hilangnya kasih sayang. Mungkin sing dimong gregetno nggih saged to sing ngomong jane wis pol-polan lah ngolor kasih sayangnya. Tapi wong sing dimong gregetno digendong malah nyakari sing gendong. Lagi terus dicolne to nggih. Kono dolanan kamu ya mana ngono nggih. Lah niku krana boten nimbang. Tapi yang jelas dasar awal pertimbangan napa mawon sing dilakoni pamong terhadap sing dimong niku dasare krana welas, tegese welas lebih mementingkan sing dimong katimbang karepe sing ngomong. Selama kekarepane sing dimong niku mboten bahayake, sing ngomong mesti nuruti. Pengen gandulan ya ditutno gandulan. Nggih. Pengen napa dituruti. Malah kadang-kadang sing ngomong niku merendahkan diri, merendahkan tingkat kemampuan diri disejajarkan dengan sing dimong. Sing dimong pelo, sing ngomong melok pelo. Lagi ngoten. Nggih. Padahal sing dimong niku ya iso nganggo kata-kata sing jelas ya iso. Tapi sing ngomong melok pelo. Mergo welase sing ngomong terhadap sing dimong. Pancen ngoten niku. Dewe Gusti Allah ngene hadis qudsi ngoten niku. Apabila saya menghendaki kamu menjadi khalifah, menjadi pamong, maka kamu saya beri sifat. Yang sifat itu sebenarnya dari saya sendiri. Gini ku sifat ar-rahmah. Sehingga kalau kamu sudah saya beri sifat ar-rahmah, kamu akan muncul dari dirimu kasih sayang kepada setiap orang. Yang kasih sayangmu itu melebihi kasih sayangnya orang itu kepada dirinya sendiri. Itu. Waqad adaba lan teman-teman wis nurui tata krama sapa Allah Gusti Allah. Khalilahu ing kekasih Gusti Allah Ibrahim rupane Nabi Ibrahim alaihi salam. Fi ba'di mawatinihi ing dalam setengahe pira-pira napa kedadian pentinge ing dalam pira-pira kedadian pentinge untuk panggonane Nabi Ibrahim al-azimati kang agung al-azimatil miqdari kang agung derajate wa alamalan paring pengertian sapa Allah ing Nabi Ibrahim kaifa kaya apa ya takhallaqu supaya bisa berakhlak sapa Nabi Ibrahim berakhlak bihadzal khuluqi kelawan iki pakerti al-karim kang mulya inda ittilaihi nalikane bisa ningaline Nabi Ibrahim bisa ningali alal asrori ing ngatasé pirang-pirang ngatasi pira-pira rahasiane manungsa. Jadi Nabi Ibrahim sing pun dados kekasih Gusti Allah niku mawon pada saat-saat tertentu yang penting Gusti Allah paring tata piwulang tata krama dumateng Nabi Ibrahim. Kados pundi carane berakhlak sing sae nalikane wong niku kalih Allah taala diparingi kebuka saged ningali rahasiane makhluk dan saged ningali rahasiane makhluk. Muga wong roh rahasiane makhluk niku lek abote muncul kasih sayang, maka yang muncul adalah kemarahan-kemarahan. Zaman ngomong pas orang metu kasih sayang, ya abang kabeh saya dicethot iki. Nggih. Orang muda meneng malah nangis.
nalika sing muncul niku dudu kasih sayang. Ngoten. Dados pundi ruwiyat diceritakan. Kosamah saking Kosamah an bin Zuhair. Saking Kosamah bin Zuhair radhiyallahu anhu. Ana sak temene Kosamah iku kala dawuh sapa Kosamah. Balagha wis tekoni ing ingsun apa anna Ibrahim kok Kosamah. Ana sak temene Kanjeng Nabi. Ana sak temene Kanjeng Nabi ku kala dawuh sapa Kanjeng Nabi balagha wis teko critani ing ingsun. Apa anak Ibrahim sak temene Nabi Ibrahim alaihissalam ku hadasa wis terjadi wis omong-omongan apa nafsu awak dhewe Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim nate duwe rasa rumangsa teng jero ati. Rasa rumangsa anahu ing sak temene Nabi Ibrahim iku arhamul khalqi luweh welas-welase makhluk. Nabi Ibrahim niku saben dinten niku ngurmat tamu niku tamune 1000. Niku Nabi Ibrahim. Nek sampai mboten enten tamu 1000 piyambake mlaku sampai pinten-pinten kilo. Golek wong sing dijak dahar bareng-bareng. Niku sakek welase Nabi Ibrahim ngene makhluk. Nah, suatu ketika tengene manahe Nabi Ibrahim tukul rasa. Nek ngono aku iki wis duwe rasa welas sing gedhe banget ning gone makhluk. Kala dawuh sapa rawi parafa mongko banjur ngunggahaken bu ing Nabi Ibrahim sapa Allah Gusti Allah taala hatta asrafa sehingga bisa ngawasi sapa Nabi Ibrahim ala ahli ardi ing atase penduduk bumi. Karena berduwe rasa ngoten terus karo Gusti Allah Nabi Ibrahim iki diunggahne sampai saged ningali makhluk penduduk bumi. Fa absara mongko banjur bisa ningali sapa Nabi Ibrahim amalahum ing pira-pira ngamale ahli ardi. Wa malan ing apa ayat aluna kang padha nglakoni sapa ahlul ardi. Sampai sedaya penduduk bumi lan apa sing dilakoni penduduk bumi Nabi Ibrahim itu saged ningali kanthi teliti lan jelas. Wong sing ketoke itu api-api ibae dibalik itu ternyata punya keniatan yang tidak baik. Niku sampai getaran-getaran niat jahat penduduk bumi. Niku Nabi Ibrahim saged ningali ngoten. Ya apa jahate menungso. Bangsa pun ngertos ngoten lah kok pakola moko banjur donga sapa Nabi Ibrahim ya Rabbi dammirhum. Padahal jare Nabi Ibrahim aku wis welas-welase makhluk. Bangsa roh asline kelakuane menungso. Lah kok Nabi Ibrahim bunga ya Rabbi duh pangeran kula dammir mugi nglebur panjenengan hum ing penduduk bumi mboten pantes makhluk diwelasi Gusti Allah dikirimi rezeki bendina kok kelakuane kaya ngoten niku mboten trima kula Gusti sampeyan lebur mawon. Faqala mongko dawuh sapa Allah taala ya Ibrahim keliru to penyangkamu. Jarimu kowe jareke welas-welase wong. Iku bangsa roh kelakuane makhluk ngono kowe ra kuat, Pak. Donga kon lebur. Ana utawi ingsun sing welas ki aku duduk kowe. Ana utawi ingsun Allah iku arhamul wa welas. Bi ibadi kelawan kawula ingsun mingkati nimbang saking sira ya Ibrahim Ibrahim. Yo timbang kowe ya luwih welas aku kok wong aku sing gawe ki aku sing ngurusi kok kowe GR aku iso neguh ngono rumangsa luwih welas. Ora iso jek welas aku timbang kowe. Aku bendina ndelok di aku ora tau turu. Bendina ndelok petakilane menungso kaya apa kuwi aku ndelok.
Ora men tak delok sing wis kewetu, sing ijek disimpen rencana jahat sing ning jero ati laku roh. Lho ngono aku ora jengkel. Panggah tak kirimi rezeki kok. Ambekane ora tak pedhot. Mula saiki iblis sing penting ora kok rencanamu kuwi sing kudu mbok lakokne. Kok kon nglebur niku lak golek penake. Iblis muduna saka sira. Ila ardi maring bumi dakwah. Fala awahu mongko menawa-menawa penduduk bumi iku yatu guna gelem padha tobat sapa ahlul ardi wa yarjiuna lan padha bali ngelingi aku maneh sapa penduduk bumi. Niku kajembaran Gusti Allah kaya ngoten. Mane nggih. Wong niku wis kadung kedunungan kawelasan. Niku kadang-kadang sampai harga dirinya sendiri pun dikorbankan untuk menyalurkan kasih sayang itu. Niku termasuk akhlaknya Gusti Allah ngoten niku. Cara Gusti Allah niku meteng nganggo sifat kekuasaane keketuhanan. Meteng nganggo sifat kekuasaane ketuhanan. Betul wonten tanazul, menurunkan tingkat derajat ketuhanan itu oleh Allah diturunkan serendah-rendahnya sampai nopo orang pantes bisa diperlakukan seperti ini. Kula panjenengan ternyata sering obok-obok wilayah ketuhanan itu ngumpuli para pendemo obok-obok istanane presiden. Ora terima apa-apa istana. Lek kula sampean niku sering kali mlunggui kursine Gusti Allah lha apa. Nggih. Lho kaya ngoten Gusti Allah sik welas. Mula lek enten tiyang kok madhek macak dadi guru. Tapi kok sifat rahmate urung iso los jembar kaya jembare Gusti Allah. Dalam leh paring kawelasan teng makhluk. Niku guru ora nggawa kawelasan, ora nggawa keuntungan ing guru niku malah stres karepe dhewe. Ya piye wong gurune sing meteng pengen mulang muridé ndang pinter, muridé malah klewas-klewes. Iya. Akhirnya terus pertentangan antarane murid karo guru. Mbah kuwi kok betah-betahan. Guru ini sing merubah jadi wong sabar, apa tah sing muridé rubah jadi bocah manut. Selama niku mboten enten perubahan sikap. Di antarane guru karo murid musuhan terus. Ngarepe gurune mlebu, karepe muridé prei lho ngoten lho. Bertentangan terus ya. Wong dadi pamong, dadi mursyid. Sing iso ngerti napa kawon tenan atine murid niku lek mboten jebar saestu kaya rahmate Gusti Allah. Dulu kiai itu masukno murid gak manfaat ngelmu le lho ngoten. Lek terus lek guru terus moro nyabdakne muridé gak manfaat ngelmu le. Iku engko jane sing gak manfaat ngelmune sapa? Ngelmune gurune terus apa gunane kowe mulang terus mbok dongakno muridmu ora manfaat ngelmune. Men gara-gara kowe ngerti lek muridmu iki ora patek setia mergo gurune guru liya lho ngono tok ae lho. Sak lagi ngoten. Iki murid sing iki cilik ngajine ning dheke terus wis rada gedhe pengalaman roh kiai liya-liya terus murid iki guru ngono kok terus disegakne. Oh, kowe ngaji rono ora njaluk izin aku. Ora manfaat ilmu mulai. Ini berarti lagi hilang kasih sayangnya guru dan murid tadi. Menurut saya niki nuturi guru loh. Niki onan-onan niki nuturi guru, muridnya aja terus cingkrak. Terus malah nggih muridnya terus buka wadi nyeneni guru. Niki sing oleh nyeneni kiai kaya aku ini rada oleh nyeneni guru.
Maksudnya ampun guru dasar melehno guru. Jadi berakhlak, berperilaku seorang guru yang tahu rahasia murid, itu yang pertama kali harus ditumbuhkan adalah kasih sayang yang luas, seperti kasih sayang Allah kepada hamba-hambanya. Wa an aliyin lan hadis kacarita saking sahabat Ali radhiyallahu anhu. Ani Nabi saking Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kala dawuh sapa Nabi, lama aro nalikane ningalaken ngetokaken sapa Allah Gusti Allah. Ibrahim ing Nabi Ibrahim ningalaken malakutas samawati ing pira-pira alam malakute langit wal ardi lan bumi. Asrafa monggo bisa ningali sapa Nabi Ibrahim alarat ing atase wong lanang mukhtalin kang nyepi bimaksiatin kelawan lakoni maksiat min ma'asillahi ta'ala saking pira-pira pembangkangan saking pira-pira kemaksiatan marang Allah azza wa jalla. Nalika niku Nabi Ibrahim atine pas padang-padange ati cara wong wiridan ngono pas mandi donga. Padang-padange ati mandi donga. Karo bisa dibuka alam malakut kegaiban dibalik kenyataan wajah. Lalu Nabi Ibrahim pas donga ora pas wiridan atine kebuka ngoten. Suatu ketika enten tiyang niku ndelik, niku Nabi Ibrahim iso roh. Padahal ndelike wis ning jero kamar. Ndelike wis ning jero kamar wis dikunci rapet, kamar ning jero omah, omahe wis dipageri pisan. Wis dipageri tembok dulu. Lha kok wong itu ngriku niku mendem. Lha Nabi Ibrahim saged ningali mergo panjenengan sing dibuka alam malakut oleh Allah Ta'ala yang niku maksiat. Lah kok pada abadu donga sapa Nabi Ibrahim Allah Gusti Allah alaihi marat ing atase wong sing delik maksiat niku. Sekali roh enten wong delik maksiat niku Nabi Ibrahim donga, ya Allah, yang kok wonten kelakuan sampean pateni lampun Gusti pahalaka monggo banjur mati sapa raja mati gimana dongakno mati. Nah bar niku wis mati rone ana wong maksiat maneh dongakno mati nah. Wakadali kalan kaya mengkono-mengkono didongakno banjur mati. Ala akara ing atase wong lanang liya wa akara lan wong lanang liya maneh. Pahalaku mongko padha mati sapa wong sing maksiat-maksiat. Pokoke nek wong maksiat konangan waskitane Nabi Ibrahim dongakno mati. Mana untung sampeyan ora dikonangi apa sapa maksiat. Konangi Nabi Ibrahim dongakno mati. Nek cara sakniki nggih mboten ana murid melanggar pecat. Murid melanggar pecat itu arep mulang sapa murid melanggar kabeh. Pikir nggih. Yo apa niku. Pahalaku mongko padha rusak kabeh mati kabeh. Fauha monggo banjur paring wahyu sapa Allah Gusti Allah ilahi maring Nabi Ibrahim an sak temene kelakuan iku ya Ibrahim he Ibrahim innaka sak temene sira iku rajulun wong lanang fa mustajabud dakwati kang mandi donga. Ya kuwi piye mulu nek donga mandi kok mulane pala taduk mongko aja
ndongakno sapa sira ala ibadi mlarat ing atase pira-pira kawulane ingsun. Iku piye sing kudu nyekel tombol donga ki tombolmu kuwi membahayakan sekali tombol cekrek, sekali tombol cekrek tepat ya. Jadi tombol kawula entek. Fa innahu monggo sak temene kawulaku minni sapa ingsun. Iku ala salati khisalin ing atase telu pira-pira tingkah. Kuwi ngerti iya iku aja ngono jahan. Kawula kuduman. Kuwi tak paringi saluran telung macem. Tak kai opsi. Cara sak iki 3 pilihan. Yo carane yo ngono kuwi. Wong lek melas asih ora kok. Pokoke dekret ngene lho, dekret ngono lah ora melas asih. Yo paling gak boleh enek pilihan, ada tawar menawar. Tak kei telung macem pilihan. Nomor 1 imma an yatuba, ana kawane yen to gelem tobat. Sapa al-abdu kawula minhum saking pira-pira kawula ingsun fa aku ba moko banjur tobat nampa tobate sapa ingsun alaihi ing atase abad. Ada kemungkinan dia nanti mau bertobat, maka saya terima tobatnya. Nomor 2 wa immaan ukhraja wa imma an ukhrija minhu nasamatan tusabbihu li. Nomor 2 wa imma an ukhrija ana kalane yen to ngetoaken sapa ingsun minu saking abad kawula mau ngetoaken nasamatan ing anak turun tusabbihu kang gelem maca tasbih sapa nasamah limane. Yo kaya nasibmu kuwi to wae. Masa lali bapakmu kuwi wong kafir kuwi katane yo. Dadi nabi yo lali asal usul saja yo. Yo senajan bapake kafir mungkin anak turune iso mletek dadi wong sing apik. Gelem ibadah bertasbih marang itu. Mulane kok terus potan pateni. Ya dinteni to, cek susu. Niku kemungkinan nomor 2, kemungkinan nomor 3 wa imma an yub'atsa. Lan ana kalane yen to dikirimaken bisa mati sampai tangi neh. Mayu basalan ana kalane dia terus maksiat sampai mati, sampai sok ditangekno ilaya maring ingsun. Maka itu keputusannya bukan di tanganmu, keputusannya ada di tanganku. Ibrahim, jangan lupa itu. Fa in syi'tu mongko lamun kersa sapa ingsun ya afautu, ngapura sapa ingsun anu saking kesalahane kawula mau. Wa in syi'tu lamun kersa sapa ingsun ya aqabtu, mongko nyiksa ngukum sapa ingsun hu ing kawula sing maksiat mau. Itulah pilihan yang saya tawarkan untuk mereka. Jadi kowe modele roh rahasiane makhluk ngamuk, roh rahasiane makhluk ngamuk, kowe ndonga mandi. Wis oleh ndonga mesti sang, sing maksiat mateni, maksud nuruti dongamu lah ya potan pateni entek makhluk. Ya niku. Wene nek delok niki jene yo piye? Di zaman saat ini lho, nun jauh sampean bayang. Napa enten wong sing mboten KKN. Dan dulu tukang parkir KKN kok. Lah itu sampe KKN dihukum. Terus ngukum 200 juta kuwi lho.
Nggih mboten logis ae. Kok angel lu sing ngomong kakake dhewe jaluk dihukum kok piye? Pundi sing mboten kakake. Tukang parkir nek sacek kancane dhewe terus ora ditarik. Kan bagi lah. Nggih, nek kancane dhewe ora ditarik. Karena kok ya kok ngali kok antarane sing di mobil karo sing tukang jaga parkir. Semayan anu mesine kartise niku 400 parkiran. Sedikit 200, 200 mah ora usah nganggo kartis. Iki ora usah mbok setorne lho iki. Malah duit 200 mesine kudune mlebu teng pemerintah daerah, malah mlebu teng sak sing parkir ae. Nangis KKN berarti sing duwe mobil ya perlu dihukum. Tukang parkirnya perlu dihukum. Bukan soal 200 rupiahnya, tapi melecehkan perdanya itu yang jadi soal. Nah tapi apa piye? Tapi terus piye jalan dihukum kabeh. Terus ana kiai diadili mun perkara KKN 200. Jadi nek ngono tenan yo monggo malah apik. Ya, tapi yang entek. Dong 30 tahun sejak belajar nyeleweng kok. Terus kok benerno 2 tahun yo sapa iso. Wakilawan didawahaken. Wes kakek ngomong minggu tok kono-kono terus wae maca kitab ae lah. Kakek ngomong ngajine dadi koran. Maca kitab ae. Wakilawan didawahaken. Inna sababa amrillahi sak temene sebabe oleh merintah Gusti Allah lahu maring Nabi Ibrahim. Perintah napa? Perintah bidzat waladi kelawan nyembelih putrane Nabi Ibrahim. Niku diantarane krana persoalan dhek gak patek duwe welas. Ihwa utawi sabab iku hadal makna iki makna. Nah, enten sing cerita sebab Nabi Ibrahim sampai diuji Gusti Allah kanggo nyembelih anake dhewe. Iku nggo pelajaran. Padahal nggih. Lek panjen demen sayang ning anak. Niku cara ilang anake kan nggih gelo. Tapi ternyata Nabi Ibrahim karena panjen demene Nabi Ibrahim teng Gusti Allah niku luwih gedhe kan dibanding anak. Kelangan anak ora masalah. Tetapi kan terus walhasil makhluk hilang. Wong Nabi Ibrahim sampai ndonga muga-muga mati itu lah karena semangat Nabi Ibrahim semangat mbelani Gusti Allah. Hadal makna niku iki makna awatikan baharo kang pertelo pola di makna menusake Nabi Ibrahim. Rupane apa? Min ghaldati saking kerase Nabi Ibrahim alal usati ing atase pira-pira wong sing ahli maksiat wa qillati rahmatihi lan setitike welase Nabi Ibrahim welas lahu maring usat ahli maksiat. Nabi Ibrahim ngomongnya keras. Mosok wis karuan museum tempat penyimpanan berhalane ratu iku lak gedung elit to ya. Brahala sing tersimpan teng kono mesti brahala sing paling sae. Ngono nekat Nabi Ibrahim kok brahala itu brak-brik dipeceli. Ini kok gak keras apa itu. Berarti Nabi Ibrahim wong keras ya. Keras. Maksudnya kalau Gusti Allah dikai pelajaran. Ben lembut. Ngoten gak pantes. Jadi kekasih Gusti Allah kok ora iso niru Gusti Allah. Jenenge kekasih itu ya kudu iso sithik-sithik niru sifate sing dikasihi. Termasuk napa? Kawelasane ning ngene makhluk.
Mbak tapi menurut saya ngelihat ini cenderung sing kudu ngaji ngene iki ya santrine terutama sembrono. Santrine sembrono mergo ngerti lek gurune kuwi oleh batasan sama Gusti Allah dikongkon njembarno atine kaya rahmate Gusti Allah. Santrine nglambah. Santri yang model ngono iki jenenge santri sing ora duwe suulah, ora duwe tata krama, berarti santrine kedunungan suul adab. Lah nek suul adab ya enten akibate dhewe. Mane dadi santri ya kudu ngerti. Ora kok soal, halah ngene ora ngira dihukum ora kok soal dihukum lan ora. Kalau kamu melanggar sesuatu hanya karena tidak ada hukuman kamu terus melakukan, itu artinya kamu tidak mau menghormati pengetahuanmu sendiri bahwa itu melanggar. Begitu ya, kecuali kalau kamu nggak tahu bahwa itu suatu pelanggaran, kamu ngerti kok. Kowe ku ngerti, lek ngono iku pelanggaran ngerti. Lah kok mbok terus wae. Itu namanya kamu sendiri tidak menghargai dirimu sendiri. Walaupun kamu punya alasan, alah melanggar orite ora arep dihukum, Pak Yai ini sabar kok. Iya lek Yai ini mesti kudu sabar. Perintahe Gusti Allah kon sabar. Tapi lek murid kan wajib to menghormati gurune. Yang pertama kali cara menghormati guru adalah menghormati pengertian yang sudah diketahui murid itu sendiri. Oh, ngoten. Mane pengene teori Robito, pengene tarekah niku enten istilah teori Robito. Robito itu pengikatan diri antara murid dengan guru. Isbiru wa Robitu. Ya ini Al-Qur'ane isbiru wa Robitu. Padha sabar sira kabeh wa Robitu lan padha nyancango semangat ribatnya nyancango semangat bertahan ning gurune benteng nalika perang. Nalika niki perang nafsu ya kowe kudu bertahan melu gurumu aja melu nafsumu. Nah, langkah awal untuk bisa Robito itu napa terus Robito dimaknani nyuwun sewu niki maknane mbayangno gambare gurune wah bahaya lek mbayangno gambare gurune lah malah lali Gusti Allah. Nggih kudu tetep eling iku eling Gusti Allah aja eling gurune. Guru niku diikat dalam rangka menghormat tatanane guru. Gawe guru apa lakonane lha iku jenenge Robito. Gawe gurumu piye carane zikir iku lakonane lha iku jenenge Robito. Ora usah kebayangno gambare guru niku seselak. Ora eling Gusti Allah eling guru apa nek unen-unen hadis mangkana akhiru kalami ibu ora nek mangkana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala jannah. Terus Robito niku napa? Robito itu mengikatkan diri seperti kelakuan gurunya lah itu yang benar. Gurune piye lek wiridan sila, aku melu sila apa? Gurune piye lek wiridan? Oh, tawarruk, ya tawarruk. Gurune piye lek ngongkon wiridan? Oh, lampune kudu dipateni. Semata-mata bukan karena soal mateni lampu atau ngurupno lampu, persoalane aku seneng padang iki karo guru diperintah kompeten, aku tak mbangkang nafsuku, tak nuruti dawuh guruku ngoten. Ora kok terus malah mbayangno gambare guru malah ngalahne Gusti Allah. Wong maca kok iso ndelok kacamata wae. Ora iso ndelok wacanane iki. Guru niku kacamata, perantara, wasilah untuk bisa zikir. Lha nek wis masuk tenggene zikir ya guru ora usah didelok. Apa lek gak didelok kok gurune ditinggal ora didelok ora berarti ditinggal.
guru aja tersinggung. Nalika murid zikir orang ngreken guru ora kok berarti gurune ditinggal. Justru kowe atut terus kacamata. Masalah wong kacamataan maca tulisan terus tulisane sing ketok terus kacamatane coplok lagi mboten. Setuju ta mboten? Jadi menurut saya jadi guru itu ya nalika murid punya kreativitas bisa menjalankan apa yang disarankan gurunya. Bahkan seakan-akan gurunya kalah pinter karo muridnya, gurunya udah tersinggung. Harus sadar bahwa kepandaian murid bisa melebihi guru. Itu artinya ilmunya gurunya itu manfaat. Orang kok malah ora pengen gak pondok aja sandingku. Suatu apa to? Kok ngalahno aku kowe lho niku. Niku jenenge guru ora paham kreativitas murid. Murid ya kudu duwe kejujuran lan tata krama. Aja oleh mengklaim diri kowe. Lah mboten kula sing ngoten mboten saged. Napa guru kula isone namung ngoten tok lho. Iku lak kaya Ibnu Malik Alfiyah yang di Alfiyah bahwa bisa tilhaizun taltilah ini ngoten. Wong sing dhisik niku mbuh piye-piye rupane jenenge dhisik iku mesti luwih unggul timbang sing mburi. Saiki ana komputer macam-macam gara-gara ana ilmu elektronik ya. Lah penemune elektronik kuwi sing oleh penghargaan. Sing dibungkul lek arek ngembangne ya bener dulu langgaran guru TPQ men AI babi bu soli pandosuri tapi kan itu dasar jadi ini muridnya bisa ngembangnya bisa sampai teko alfiyah sampai teko bisa maca kitab sampai bisa macam-macam itu lah karek terusnya ngono ae setelah awalnya coplok ya mulai terusnya mantan ugi wangsul datang soal kemampuan melihat kekurangan murid, kekurangan makhluk itu kalau tidak dibarengi kasih sayang yang luas sebagaimana kasih sayang Allah, maka yang terjadi adalah perusahaan-perusahaan fitnah atau justru akan menjadi bumerang. Si pengawas ini tidak akan bisa menyebarkan kasih sayang, bahkan dia akan menjadi sasaran tembak bagi orang yang didelok niku wae. Terus jadi fitnah kan akhirnya malah walik lah. Walik lagi tuduh menuduh jadi. Nah, itu ora ana kan. Nek ditakok buktine apa kowe ngarani? Buktine aku mukasafah ora enek pengadilan nampa mukasafah. Mulane dalam hal tatanan aturan tetap nganggo syariat. Mboten nganggo mukasafah. Sampai Syekh Abdul Hasan Asy'ari piyambak nendawaken senajan kowe iso mukasafah kebuka bengo kaya apa ilham sing iso mbok tampa kaya apa tetep dalam cak-cakan ning gone lakon setiap harine kowe kudu nggunakne syariat kitab lan sunah nek ora cocok ilham kudu mbok tinggal sing mbok tetep Al-Qur'an lan sunah Rasul. Nek cocok kowe aja GR. Ora kok ilhammu kuwi sing luwih apik iku hanya sekedar penguat dari Al-Qur'an As-Sunnah sing mbok pahami. Ngoten. Wa qad dzukira. Won diterus mawon. Wa qad dzukira teman-teman wis disebut fi ba'd tafasir ing dalam setengah pira-pira tafsir. Anau saat temene kanjeng Nabi Ibrahim alaihi salam iku kana ana sapa Nabi Ibrahim iku yu'raju dimekrocaken sapa bihi kelawan Nabi Ibrahim kula lailaten ing dalam saben-saben wengi la samai maring langit. Nabi Ibrahim itu Isra Mi'raj munggahe teng langit itu saben dalu. Wa utawi tandane di mi'rajnya saben bengi ku qalu ta'ala dawe Allah ta'ala wa kadzalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardh surat Al-An'am
ayat 7 gangsal. Wa kadzalika lan kaya mengkono-mengkono tara tandha kekuasaane Allah nuri wis ngetokaken sapa ingsun Allah Ibrahim ing Nabi Ibrahim ngetokno malakut samawati ing pira-pira alam gaib pira-pira langit wal ardi lan bumi. Akhirnya faurija mongko diunggahaken sapa bi Nabi Ibrahim zata lailatin dalam siji wengi faqala mongko banjur bisa ningali sapa Nabi Ibrahim alam mudnibin ing atase wong dosa ya palu kang lakoni sapa mudnib fahisatan ing dosa kang ala banget. Faqala mongko dawuh sapa Nabi Ibrahim Allahumma ahlik Allahumma Allah ahlik mungkin mateni panjenengan mejahi panjenengan ing muznib wong dosa wau wong kok gak rumangsa dawuh Nabi Ibrahim ya kulo glemangan sapa muznib rezeki kae rezeki panjenengan sing dipangan ya rezeki panjenengan wayam silang mlaku sapa muznib ala ardika teng dhuwure bumi panjenengan sing dulu mloka mlaku di bumi panjenengan dah kok wayu kolifu lan hale nulayani bangkang sapa muznib amroka ing perintah panjenengan enten tiyang kok mentalan mlaku ning dhuwur bumi Gusti Allah mangan rezekine Gusti Allah kok isuk mentolo mbili napa mblenjani bangkang perintahe Gusti Allah pun panjenengan percaya marang Gusti fa ahlaka moko banjur mateni sapa Allah ing muznib sapa Allah Gusti taala Fatola moko banjur ningali maneh sapa Nabi Ibrahim malah akara ing ngatasi wong dosa liyane maneh Pakola moko ndonga maneh sapa Nabi Ibrahim Allahumma ahlik Allahumma Allah ahlik mugi mejahi panjenengan ing akhir ing wong liya sing dosa wau panu dia moko banjur ditimbali sapa Nabi Ibrahim kuffan ibadi ruwaida fa inni talamma ra'aituhu ma'asi Ibrahim kuffa ngempetol sapa sira an ibadi saking ndongakno kawula ingsun ruwaidan kalih ngenteni ruwaidan tegese ngenteni Ibrahim aja kok ndonga sing sabar to yo dimpet aja ndonga sing elek kowe akeh delok sepisan Ibrahim delok ping 7 delok ping 3 ngono lha aku didelok terus sak Pak ini monggo sak temene ingsun Gusti Allah lama suwe banget ra'aitu ningali sapa ingsun hum ing kawulaku tak tingali asina ingkang padha maksiat aku ki luwih suwe deloke timbang kowe ngono ya aku ora ngrusak malah kowe ndonga ngono Lama habat moko nalikane wis mudhun saka langit sapa Nabi Ibrahim ro'a moko ngipi sapa Nabi Ibrahim fil manami ing dalem sarene ngipi mak ing barang zakaro kang nyritakaken sapa Allah Gusti Allah taala saking mak haitu yaqulu sekirane dawuh sapa Allah inni ara fil manami inni azbahu kafan durmadza taro dan niku ceritane Nabi Ibrahim urung tutuk tapi entek wektune ceritane urung tutuk tapi entek wektune wis ditutuk nek kaset terus e Al-Fatihah ya Rabbal Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa sahabati Rasulillah ajma'in alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma salli ala sayyidina Muhammad Allahumma tsabbit imanana wa nawwir qulubana wa sallimna fid dunya wal akhirah
ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. آخر كلام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.